Mereka yang diperangi. Jadi syaratnya diperangi ya. Mereka yang diperangi, yuqotalun itu diperangi, itu diberi hak melawan. Tapi tentu harus diperangi dulu. Makanya di surat Baqarah istilahnya apa? Qatilul ladzina yuqatilunakum. Perangi mereka yang merangi kamu. Ada sebagian ayat redaksinya wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Boleh kamu mengusir mereka karena mereka mengusir kamu. Jadi ayat-ayat ekstrim tentang perang, tentang kekerasan itu semuanya nunggu kondisi, kondisi al-mujib lidzalik yang menyebabkan itu. Boleh perang kalau diperangi, boleh ngusir kalau diusir. Jadi kowe nyentak bojo ngenteni dicereweti. Ojo ujug-ujug nyentak dhisik ben wedi mumpung rung diamuk. Wis karuan ra ngekeki blojo, esuk-esuk nyentak. Ayo, pe ngomong apa? Oh, yo sarap kudu wong lanang ngono kudu diobatno. Tapi nak kono wis ngamuk, lah kowe oleh nyerang. Tapi biasanya wis down sih. Biasanya setiap setengah jam wis down. Sak jam stroke wis. Tuh, kalau kata Mbah Mun kalau guyon gitu, di bojo cerewet itu baru mari sugih. Tapi santri-santri yang di belakang bilang, "Gak mari sugih, Mbah, mari stroke." Jadi karena ilmu tentang itu nggak cukup. Ilmu ulama mana saja kalau nganalisis perempuan itu nggak cukup. Jadi pasti banyak khilafnya. Karena itu polanya perempuan itu nggak jelas, itu nggak bisa dianalisis. Jadi itu ilmu siapa saja bisa. Saya pernah diminta ngaji di Mbah Hamid Bedowi itu, acara haulnya Mbah Hamid. Tapi ya nggak undangan, enggak, karena saya memang jarang mau undangan umum. Ini perlu dicatat. Nek sing pengen ngundang istibatal ya demen kecewa biasanya. Terus, pokoknya saya itu hanya mau di pernah guru sama pernah sepuh. Itu saja sifatnya ada undangan. Saya datang terus, karena saya datang terus ditunjuk, disuruh ngaji, bukan undangan terus di banner itu kayak artis, keribetan itu. Ya kayak seperti ini aja lah, ngaji sudah ngaji. Perempuan itu satu-satunya makhluk Pangeran sing tahu mbantah Kanjeng Nabi. Kalau bolak-balik cerita, jadi ning Quran ono ayat surat jadi surat Mujadilah. Tapi umumnya orang baca apa? Mujadalah. Sebetulnya itu secara nuzulul ayat lebih pas dia namakan mujadilatun, apa? Karena mujadilatun itu isim fa'il pengganti fi'il mudhari' yang di ayat qad sami Allah qaulallati tujadiluka. Dadi allati ing wong wedok, tujadilu kang bantah sapa lati. Nah, pengganti fi'il mudhari' itu di nahwu itu isim fa'il. Karena zamannya sama, fi'il mudhari' zamannya hal dan istiqbal. Itu penggantinya hanya isim fa'il. Jadi kalau rajulun yadribu bisa diganti ad-daribu. Paham ya? Rajulun yansuru boleh diganti nasirun. Berarti kalau hiya tadribu bisa diganti doribatun. Makanya kalau maknanya ya qad sami'a teman-teman midanget sapa Allahu Allah qaulallati ing pengucapane wong wedok. Si lati tujadilu kang bantah sapa lati ka ing sira Muhammad. Fi zaujiha ing dalam babakan suamine lati. Wa tashtaki lan nglaporno sapa wong wedok, nglaporno Kanjeng Nabi. Jadi Nabi seumur-umurnya itu hanya dilaporkan oleh perempuan. Nabi lho nih. Ora trimo kiai, Nabi itu dilaporno. Jenenge wong wedok, menawa nek trimo bojo enteng. Nabi wae dilaporno. Jenenge wong wedok, Nabi wae dilapor. Dilapor ilallahi maring. Terus sempat terjadi debat. Makanya terusannya ayat wallahu yasma'u tahawurakuma. Wallahu ta Allahu yasma'u krungu sapa Allah tahawurakuma ing perdebatan sira loro. Iku perdebatane Nabi kalian perempuan itu. Muhawarah itu kalau dalam bahasa Arab itu perdebatan. Jadi muhadasah, muhawarah itu maknanya apa? Perdebatan. Makanya kalau orang latihan apa konversasi Inggris itu, conversation Inggris itu disebut apa? Muhawarah apa? Muhawarah, muhawaratul lughat al-injlisiyah, muhawaratul lughat al-arabiyah. Itu debatnya itu wah luar biasa. Segamane Nabi kudu kalah wae ora kekasih Pangeran, musuh-musuh wedok. Jadi Khaulah itu ayu. Pokoknya ceritanya kudu ayu, gak oleh cerita elek. Khaulah itu ayu. Mbah bar haid, mbah bar piye. Mulai iku pas sujud. Sing lanang wong Arab. Wong Arab iku gak mangan mendoan, gak mangan tempe. Iso mbok bayangno. Wong Jawa ngono bojone suci tenang ae, mangane mendoan ambek sego jagung. Dadi ora wong ayu ya biasa wae. Jadi ya wong Arab iku mangane daging. Terus neng hadis semua asbabun nuzul redaksine فأعجبته عجيزتها. Nah, mbok maknane ya فأعجبت mongko gawokno ه ing rajul jenenge Aus bin Somit. Apa عجيزتها wis maknane dhewe ajiz. Pokoke pas sujud itu sing gawokno عجيزتها. Jorok iki, jorok niki. Iki murid kecelakaan. Jadi makna sing bener ra iso, nak makna ngono iso. Dadi uteke wis elek banget. Akhirnya jaluk, sing lanang jaluk. Karena sing wedok lagi sujud, lagi nikmati Pangeran, ra gelem. Ora gelem terus ngamuk sing lanang. Wong lanang ger jaluk ra dikeki iku ya ngamuk, iku wis kunane kuno. Tapi nek sing mangan mendoan ngamuke rapati tenan karena ya tadi syahwate mesti rapati tenan. Wis akhirnya ngamuk terus wong Arab iku ngamuk tertinggi iku muni أنت علي كظهر أمي, kowe berstatus kayak ibu. Ini makanya pentingnya ngaji tradisi. Berstatus kayak ibu itu di orang Arab itu adalah ذم. ذم itu satu apa ya, satu kesalahan yang harus dikritik. Tapi kalau orang Jawa kan enggak. Makanya kalau saya ditanya, fikih Jawa sama fikih Arab itu beda. Wong Jawa nak muni, "Dik, kowe kaya ibu," itu maknanya sama-sama ngerawat saya. Makanya saya berpendapat tidak mesti secara fikih dihukumi zihar karena perasaan mengatakan kaya itu beda dengan orang Arab. Kalau orang Arab bilang kamu sudah kayak ibu, maknanya selawas-lawas haram tak keloni, haram tak jima, haram tak kumpuli. Ini perbedaan apa? Kultur Arab Jawa. Maka fikih itu kalau yang sifatnya sosial atau kultural itu memang nggak bisa sama. Itu kan ibarat begini. Orang Jawa itu kalau dicekel jenggote itu kira-kira ngamuk tor, kira-kira. Tapi kalau orang Arab itu kehormatan. Saya jajal jenggote kang Ali cekel. Wah, dianggap murid ra duwe sopan. Wong Arab itu lucu. Jadi padha jenggotene cekel-cekelan wah. Kebayang nggak corong Jawa? Wong Arab ku nak seneng wong, nu sirahe dicekel-cek diwambung mbon-mbonan. Nanti kula delok ora mentolo. Lha kula nate kalian Mbah Mun teng Medina. Karena Mbah Mun orang alim alama dan beliau muammar sepuh, ada orang Arab seneng kalian ya. Yo dicekel-cek terus diwambung nih. Sing wong Jawa gak siap. Enak ya sewate. Cekel cek terus di. Enggak dicucup. Wis suruh repot wong Arab. Sadate ngono. Cara wong Jawa kan repot. Cara wong Arab itu penghur. Sehingga saking mangkelnya si lelaki tadi bilang أنت علي كظهر أمي. Kamu sudah berposisi kayak ibu في حرمة الجماع وفي حرمة الملامسة وفي حرمة كذا وكذا. Sama-sama haram dikumpul. Setelah itu getun den. Waduh, bojo ayune ngene kok tak zihar. Zihar itu sama dengan tolak bain. Sing wedok ya getun, sing lanang ya getun. Jika cerita lapor dengan Kanjeng Nabi, sing lanang tok sing lapor. Kata Rasulullah, ndak, ini menunjukkan betapa perhatiannya Allah pada ketentuan hukum. Kata Rasulullah, hingga detik ini belum ada wahyu, maka ketentuan zihar sama dengan ketentuan yang ada di zaman jahiliyah, yaitu بمنزلة الطلاق, berstatus kayak apa? Tolak. Ya sudah, jenis wong lanang kan nurut. Mulang, kata Rasulullah, zihar itu kayak tolak. Ya sudah, kita nggak boleh kumpul. Nerima sing lanang nerima. Sing wedok gak terima. Enggak. Aku dhewe sing matur Nabi. Parani Kanjeng Nabi. Parani. Ya Rasulullah, apa betul engkau menghukumi zihar kayak tolak? Ya, sampai sekarang begitu. Belum ada ketentuan dari Allah. Wah, ini tidak bisa. Tidak bisa, itu hukum yang nggak benar, tidak bisa. Kenapa dari Nabi? Ngomongnya jorok, jadi wong wedok mulai dhisik jorok. Nabi, jenengan roh bojo kula. Ya ngerti, jare Nabi, ya ngerti. أكل شبابي وأفنى عمري ونثرت له بطني. Terus anaknya حتى إذا أكل شبابي terus ngomong terus. Enak wae sakniki dihukumi tolak. Kula riyen ayu kinyis-kinyis, sakniki wis rapati ayu. Mergo wis tuwa. Anak kula kathah. Cara hukum tolak zaman kula ayu ora masalah dipegat, kula golek bojo jek gampang, tapi aku saiki wis tuwa. Meskipun isih ayu, tapi meskipun isih ayu. Jenengan ngertos, wong lanang. Anak kula nak dirumat bojo kula mesti terlantar, mesti katut babon. Jenenge wong lanang. Duda iku mesti katut babon. Nak tak rumat kula, anak kula kelaparan, wong kula rondo, wong wedok. Jadi nggak bener hukum talak. Dikaji malih. Jadi Nabi lho dikonokno iku Nabi. Nabi yes, ya tapi hukumnya sementara ngono. Aku iku nabi yang ngenteni wahyu. Wis pokoke ngono. Pokoke ampun putusno talak riyin. Tak tinggal mulai sakniki. Pikir-pikir riyin. Mulai. Jenenge wong wedok. Sekondang tenan pokoke. Mulane ning surane ora ono surat rijal, anane surat apa? Nisa. Dadi juara pokoke. Mulai. Tapi itu justru ngetokno nak Rasulullah iku nabi. Jadi barang sing kowe ra seneng iku kadang dadi dalailul ijaz. Dalil mukjizat Quran, dalil kenabiane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu enggak ada yang dengar debatnya Nabi dan Khaulah namanya. Khaulah perempuan ini namanya siapa? Khaulah. Aisyah itu di kamar itu tidak pati dengar. Kok mau alamat-alamat ono wong wedok ngelabrak Kanjeng Nabi ngono tok kenangan Aisyah, sapa wani ngelabrak Kanjeng. Terus bakas sopo, terus nggak pati detail. Sayyidah Aisyah itu dengar nggak pati detail. Singkat cerita, pas perempuan ini teranya teranan. Ini tak ijazahi wong wedok-wedok sing judes. Nak wis judes menisan dadi wali, pasti didengar Allah. Mulai nang kamar itu terus sholat. Kan mau wis suci bakasane. Tapi iki sholat tenan, mau nggo sholat bar suci iki sholat tenan. Sholat tenan. Allahu Akbar. Gusti, niki wonten hukum yang sangat merugikan saya. Tolong jenengan sebagai Tuhan, Nabi ini jenengan kandani hukum niku. Hukum niku kan ngerubah. Piye? Pangeran. Iku apike wa tashtaki ila. Lah, perempuan saiki nak judes mbek sing lanang gak barokah. Mergo kondo mboke, kondo dulure. Lah, iki sing ra bener. Dhisik iku ora, tapi wa tashtaki ilallah. Jadi gak lapor sapa-sapa, lapor Pangeran. Ya Allah, hukum ini tidak fair, itu merugikan saya. Tolong Nabi ini jenengan kandani, kayak wahyu terkini. Nak hukum itu tidak seperti itu. Mohon Gusti, jenengan harus mendengar saya. Lah, Pangeran itu terus Pangeran nurono ayat wallahu yasma'u tahawurakuma, malah dimulai ayat qad sami Allah. Allah bener-bener mendeng. Jadi wong wedok nek wis ngomel, Pangeran wae ngrespon. Pangeran wae ngrespon. Ijek dikei qad, qad tuh banget oleh ngrespon. Jadi malah nak kowe bojomu ngamuk iku kudu mbok respon niru Pangeran. Lah, Pangeran betah wong la tadurruhu maksiatun wala tanfa'uhu taatun. Pangeran orang ngomel kan tenang wae, ora bakal kena madharate. Tapi nak kowe bertahan, oh, iso kena ompreng. Jadi kira usah niru Pangeran karena ya beda kelas no. Akhirnya sujud tenan ning Pangeran. Pas dekne sujud, Jibril teko ning Rasulullah. Dia di rumah, Rasulullah di dalam. Perempuan tadi di rumahnya. Qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wa wa yasma'u tahawurakuma inna wa sami'um basir. Sak terus. Nangis cah wedok mau ditimbali Kanjeng Nabi, panggil perempuan itu. Apa yang dia munajatkan sama Allah diterima. Dan Allah meng-ACC keinginan dia bahwa zihar itu tidak seperti to tambah nangis cah itu, jenengan lu nabi tenan, padahal kalau lapore teng kamar jenengan krungu. Mergo akhirnya itu ana ketentuan alladzina yudzahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahati in ummahatuhum illallai waladnahum. Jadi akhirnya Pangeran nganggo ilmu status. Mulane saiki umat ya akeh sing statusan niku perkarane. Pangeran nganggo hukum napa? Status. Status itu begini, yang namanya ibu itu siapa? Ya, definisi ibu adalah orang yang melahirkan kamu. Saya ulang lagi, yang namanya ibu itu siapa? Orang yang melahirkan kamu itu namanya seorang ibu. Yang namanya istri siapa? Orang yang halal kamu keloni, kamu jima, kamu hubungan intim. Nah, ini penting, harus vulgar, kayak Hambani kabeh sesuai. Sehingga definisi ini harus tegas. Yang namanya ibu itu siapa? Orang yang melahirkan kamu. Yang namanya istri, orang yang halal kamu gaulin. Asal pas gelem loh, nak ora iso kena rancangan KUHP. Penjara ya. Penjara. So ben kowe itu mesti sing bojone ayu sing akeh di penjara iku. Tak sing bojone elek kan gak ono pemaksaan ya. Dadi kowe kudu termasuk sing di penjara ben ketara bojone. Dadi kok nak disidang, "Kenapa kamu maksa istri kamu mau?" "Sing tahan mbek wong ayu sapa?" Kan keren. Tapi misalnya di sidang bojomu elek merongos. Pertanyaannya hakim, "Ngono wae kok ora betah?" Kan elek gitu. Kan gak pantas banget. Oh, isin lho cara sidang ngono. Bojone wae elek. Bareng di sidang. Ora ngono mesti pertanyaan, wong ngono wae kok ora kuat ngempet kan ngono. Tapi nak ayu terus kira kuat ngempet kan hakim kan mesti pikir-pikir. Ketoke pantes. Akhirnya. Tapi tak ulang lagi ya, ini fikih ya. Yang namanya apa? Ibu itu in ummahatuhum illallai waladnahum. Mulane kan aji Quran sing tahqiq. Yang namanya ibu ya orang yang melahirkan kamu. Yang namanya istri adalah orang yang boleh kamu hubungan intim. Sehingga status ibu tidak bisa diistrikan, status istri tidak bisa diibukan. Maka karena ini penstatusan yang salah, saya ulang lagi, ini penstatusan yang salah, maka nggak perlu punya efek. Efeknya hanya dari segi sanksi kafaroh, bukan merubah status hukum. Ini hati-hati, yo, awas kena salah, neraka kena sekali salah. Sebab itu Allah oleh ngendikan wa innahum la yaquluna munkaram minal qauli wa zura, menstatuskan istri sebagai ibu itu omongan sing ngelantur, sing ora bener. Wong istri kok distatuskan sebagai ibu. Itu tidak bisa. Yang namanya ibu ya orang yang melahirkan, yang namanya istri orang yang boleh dihubung, dijak hubungan intim. Ini kan nggak nyambung. Yuk darani misalnya Hamdani semuanya ini, "Gus Baha iku muridku," yo stres wong ngomong ngono. Karena menstatuskan sesuatu yang nggak bener. Paham ya? Misalnya kowe turunan Tunggul Ametung terus ngerasa luwih mulya timbang Habib kan ora bener wong tok Tunggul Ametung kok ape saingan nasab sing tok Rasulullah kan wis ora bener. Sesuatu yang nggak bener itu nggak perlu didengarkan. Maka hukumnya apa? Ya ibu tetap ibu, istri tetap istri. Soal nanti karena kesalahan ngomong hanya disuruh bayar kafaroh. Tidak otomatis istri berstatus kayak ibu yang haram dikumpuli selawase lawas. Itu hebatnya Quran. Jadi omongan salah itu nggak perlu didengar. Ya, mulane nek ono mubalig atau ustad, "Saya ini punya otoritas untuk fatwa," ngajine ning ndi? Wong sorope ra iso kok fatwa iku piye? Mondoke iku ning ndi? Zaman mondok ora tau munggah, bareng dadi kiai kok mletene ra karuan. Ngono iku kudu ditakokno kanca sak kelase. Iku ngerpek ta ora terus kan. Nak ra mlete dibarno, tapi nak mlete kudu dielingno. Utawa golekno gurune. Oh, nak sekolah ngadeg terus ora tau. Karena Allah itu tidak ingin ya agama dibuat main-main. Agama itu jelas, aturan mainnya jelas. Jadi makanya in ummahatuhum illallai waladnahum. Yang namanya ibu ya perempuan yang melahirkan. Sehingga jelas, aturan mainnya jelas. Semenjak itu Nabi mencabut tradisi jahiliyah yang menstatuskan zihar sama dengan talak. Paham ya? Jadi hidup itu harus jelas. Sama seperti Quran juga gitu. Quran itu sakral, nggak mungkin salah. Kalau ada salah, berarti salah penafsirnya, salah penerjemahnya. Quran tetap terbebas dari kesalahan itu semua. Karena Quran itu sakral. Misalnya orang ngomong kiamat itu berdasar hitungannya Quran, itu tahun 2012. Nyatanya gak nane ra sido kiamat. Sampai kulo sering tak SMS, konco-konco kulo sing kiai. "Gus, ngenteni kiamat teng pundi?" Terus nang kene lho, nang omahku mek ngopi ya. Kiamat to. Ngono sing wedi yo akeh perkarane apa napa? Kiamat 2000 piro iki? 12. Nah, rencana aku ben sesuk. Wong ora melok gawe kiamat kok geger. Wong Rasulullah sing kekasih Pangeran wae ndak dikasih tahu kapan. Israfil lho sing nggo trompet ngalor ngidul. Kowe ora ngerti kok. Padahal dia ini kepengen nang kiamat ben tugasnya selesai. Iku era. Nah, artinya begini. Barokahnya para mufassir, para peneliti Quran. Itu nggak mungkin tafsir yang diutarakan ulama itu nggak detail, itu nggak mungkin. Karena ya ini perbandingannya. Sayyid Muhammad sampai Sayyid Alawi, Sayyid Abbas sampai Sayyid Zaini Dahlan sampai Syekh Khotib Minangkabau, saya semuanya itu detail sampai iki Quran iki turun pas Nabi teng dalem, iki Nabi pas tindakan. Iki Quran turun pas dalu, iki Quran turun pas rino. Dengan tradisi sedetail itu kan nggak mungkin salah dalam memaknai. Ora koyo kowe. Ning Quran ono kok ayat piro? Mbah, lali, pokoke ono. Lah, ngono kok dadi mufassir piye? Juga lihat bantah-bantahan bahtsul masail. Pokoknya ono kitabe. Lah yo kitab apa? Jenenge wae lo lali. Kok halamane jenenge wae. Padahal ulama dhisik, ayat iki turun pas Nabi tindak. Turunnya pas bengi, bengi. Pas musim dingin, pas musim panas. Dengan pengetahuan sedetail itu, kemungkinan salah itu kecil. Jadi sampai dibahas Al Hadori was Safari. Cara kowe kan gunane apa dibahas ning omah mbek wis ora bakat ngalim, teke wis elek. Sajane kan iso ditebak, misalnya ngene, kowe tukaran mbek bojo ge apan? Setengah tahun sangka kawin iki salamat. Umur-umur bulan madu kok wis tukaran. Tapi nak kowe sering tukaran mbek bojo sering, jok piro bar 10 tahun. Normal iku. Sejak melarat 10 tahun wis bosen. Jadi pancen wis wayahe brontak. Kan orang kan bisa diukur ngamuke kapan, misalnya aku bertukaran mbek bojo, Gus. Lah, kawin pirang dino? Seminggu. Wah, salaman. Al bidayah lah hiyan ya, wong kawitan umur-umur bulan madu kok wis tukaran. Tapi nak bar 10 tahun itu kesunatan cara. Sing kuat dijak melarat 10 tahun iso. Nak kuat ya bojomu kelainan, wis kelainan. Jadi iso diukur, tunggale ngiyai. Ngiyai semangat, itu mesti ngiyai pertama setahun, 2 tahun. Nunggu wis suwi mesti wis biasa. Perkara wis bosen, semua keinginannya agak kesampaian. Pas latihan kiai kan bayangno masyarakat nurut kabeh, ngaji kabeh. Bareng puluhan tahun masyarakat tetap biasa-biasa wae. Sesuai kan style kendo. Ah, jebule padha wae. Lah, nak semangat pertama mesti semangat. Nah, takon imam masjid, semangatnya mau pirang bulan? Buang dan istiqomah jamaah, jebule reaksinya tetap sof awal tok. Tambah istiqomah tetap aja sof awal, malah kadang merotoli. Sesuai mesti mikir, ah, tak rewangi ngene yo. Reaksi publik yo pancet, sesuai mengendorkan diri. Akhirnya gawe wakil. Ya wakil, sesuai mulai dimami santri ya sesuai santai. Iku sing bener, mulai bener ya iku. Mereka tambah semangat mesti tambah kecewa, orang kok tambah. Makanya itu uniknya Quran. Ketika Rasulullah terlalu semangat, itu malah mbek Pangeran didawuhi la'allaka bakhi'un nafsak. Muhammad, kowe aja terlalu iku menggebu-gebu oleh dakwah. Mergo untuk iman ora iku wis iku urusanku. Sing penting kowe dakwah standar kowe. Aja sampai bakhi'un nafsak, rusak awakmu dewe. Tapi nak kanggo kiai pemula nggak baik niru saya. Saya itu terlalu rileks. Kiai pemula cek semangat ben duwe status mau. Nah, kula kan statusnya saman lah. Semangat ra semangat wis pun aman lah pokoknya. Jadi akhirnya Pangeran sakit Kanjeng Nabi karena terlalu apa? Tapi itu justru nunjukno Rasulullah betapa sangat mencintai umatnya. Beliau tersiksa kalau orang tidak dapat hidayah. Sampai la'allaka bakhi'un nafsak, sampai kata mufassir eh muhlikun nafsak. Nabi hampir tarodda anil jibal. Sampai pernah berencana cuek lah. Terus sampai Allah dikandani, sudahlah, masalah hidayah itu saya. Laisa alaika hudahum walakinnallaha yahdi mayyasya. Sudahlah, kamu ngaji saja, kamu dakwah saja, tapi tetap laisa alaika hudahum, itu tidak wilayah Anda untuk memberi hidayah. Kados kula ngene ngaji-ngaji wae. Ada muni ngene. Aku pengen ngaji ning Damaran terus sing tak ulang ngalim kabeh, demen setruk nek niat. Oh, mesti kecewa. Ayo, paling sing paham piro? Ayo ngaco. Ayo ngaco, tak tes. Tapi nak targetnya gak mahamno, supaya ngaji, silaturahim, guyon bareng, bar mulai bar wis. Wah, mesti ra ngarah kecewa. Mau takoki wong, ngaji, Gus Pak, ya ngaji. Piye keterangan? Wis pokoke apik. Baleni ra iso, iki lho rekamane. Ayo, kelakuanmu ngono ta? Ayo kira-kira. Eh, jawab. Ayo jajal tanpa rekaman, baleni. Nak ra ngelantur. Lah, misalnya terus kiai ini diambisi ngaji muridnya paham. Kira-kira demen kecewa ta? Lah, bojo yo ngono tak wari. Ana wong kepengin bojone salihah, nriman, ra bantah. Demen kecewa. Kowe iku sapa? Wong mbok cukupi wae jek bantah, mun ora mbok. Pokoke di target bojo iku penting wedok, nak salat madhep ngulon. Ya wis ngono. Iku mesti gak gampang kecewa. Lho, kula es kiai, bojo kula yo ning. Ya aku nargetno bojo pokoke urip, salat, ya seneng lah. Dadi ora usah bayangno teko lunga disambut, terus digodhogno banyu nggo teh, mbok disiramno ya. Demen kecewa, apa? Demen kecewa. Pokoke angger teko takoki, "Jek urip, Dek?" Jek. Alhamdulillah bojoku isek urip. Misalnya kok minggat mulai, "Mas, aku mulai nang wong tuaku." Melok kowe ya melarat atau melok wong tuaku. Alhamdulillah Dek ge cerdas. Tahu sing pantes dieloki. Dan cara hukum melok wong fakir iku kebodohan. Melok wong tua sing sugih itu kepintaran. Tanggapi secara ilmiah. Kok ngergani wong lanang ujug-ujug mulai. Ndak, ini kamu punya istri yang menghormati ilmu. Di mana-mana melok wong fakir ora enak. Melok wong tua sing sugih iku enak. Berarti bojo pinter ta goblok? Pinter. Jadi sing syukur ya. Alhamdulillah Dek kok pinter. Kowe genane melok aku fakir 5 tahun, aku ya jagal. Wong kok gobloke ngono. Jadi jek kowe mulai iki. Lah, misalnya kayak dirafa. Wis, Mas, tak rafakno, Mas, aku pegat, Mas, ngene-ngene. Ya ngono, ngomong ngono. Nak pancen kowe entuk sing luwih apik timbang aku. Ya piye meneh. Tapi iku kan barang sing ora mesti. Sing karuan mesti iku ya aku iku wis bojomu. Terangno. Mengejar barang ra mesti iku bahaya. Terangno. Tapi nak bojo jawab ngene, "Fakirmu wis mesti. Sugihmu ke depan ora mesti." Wah, nak adu al yakin la yuzalu bisyak. Bar saiki malah ngaji usul fikih. Ngaji kaidah fikih al yakin la yuzalu bisyak. Malah debat. Tapi intinya gini ya, dari mengerti seperti ini, kemungkinan para mufassir salah dalam mengartikan Quran itu kecil. Karena hadori Nabi di dalam untuk wahyu itu roh niteni. Mulane Aisyah radhiyallahu anha iku ngerti banget Nabi nantok wahyu. Kenapa tahu? Ketika ayat Baroah, terbebasnya beliau dari tuduhan apa? Zina dengan Sufyan ya, Sufyan al-Mu'attal itu. Itu Nabi itu fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin, musim dingin. Di Arab itu kalau musim dingin itu ada salju. Umumnya wong musim dingin kan mboten keringetan, Kang Ali. Umumnya wong musim dingin mboten apa? Keringetan karena musim dingin. Iku Nabi kalau saking untuk wahyu, saking paniknya, saking beratnya wahyu itu wa innahu la yatafassadu araqan, kenangane Sayyidah Aisyah. Beliau itu bercucuran keringat padahal fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin. Sehingga Aisyah tuh kaget, wah, berarti Nabi untuk wahyu. Ternyata wahyu itu adalah pembebasan Sayyidah apa? Aisyah dari segala tuduhan apa? Zina. Kayak apa ulama itu? Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu, ini ayat turun di musim dingin dan Nabi sampai keringetan begini, begini, begini. Jadi detail peristiwanya tentang hadisul ifki. Rawinya seorang Sayyidah Aisyah di rumah Abu Bakar, ditunggoni ibunya Umi Ruman. Itu detail. Kesalahan itu kecil sekali. Bayangkan kalau tafsir itu diomongkan orang sing pokoknya ono ayat, ayat piro ora roh. Bareng roh wis terjemahan. Sing nerjemah dhewe ra wong alim. Sing umate akeh ya wong bodoh kabeh anut. Terus otoritasnya itu di mana coba? Bayangkan ulama dulu wis alim, diuji oleh orang alim, di murid alim, dikontrol oleh orang alim. Imam Bukhari itu diakui orang alim setelah diuji 100 ulama ahli hadis. Itu lagi lolos. Saiki ora. Wong bodoh kabeh ngaji, iku wae niate ngaji mau golek barokah, ora golek paham. Mergo wis ngerti nek ora bakal paham. Dadi akhirnya ya realistis ae. Takoki kenapa ngaji, sing untuk barokah. Semanggone kok nguri ora paham. Mau kenangane ngaji, ngajine rame, wis ngono tok. Mbak sapa mbah kok guri rapati krungu. Padahal umpama ngarep lah ya padha wae rapati paham. Dadi mulane nek rapati paham kok guri ben alasan nek ora paham. Tapi ngaji ilmu sama ulama dulu itu ora paham ora iso. Wong dites. Imam Syafi'i itu ngaji Imam Malik itu dites. Maca Muwatta dhisik, disinaoni sik lagi ngaji Imam Malik. Terus cek dites. Sufyan As-Sauri nate ngetes Imam Syafi'i ngene. Cara kowe mesti gagal. Tes-tesane ngeten. Ada Sufyan As-Sauri, ada Sufyan bin Uyainah. Ini ulama-ulama seniornya Imam Syafi'i. Ya Syafi'i, nak nyeluk ya jangkar karena lebih senior. ما معنى الحديث لا تحركوا الطير atau الطيرا لا تحركوا الطير من وكنتها. Sebagian riwayat من مكنتها. Manuk iku aja mbok obahno sangka kurungane. Ya, manuk itu jangan gerakkan. Jadi sangkar burung itu jangan kamu gerakkan saat ada burungnya. Tapi posisi pintu terbuka. Karena Imam Syafi'i itu orang alim. Dites, oh maknanya begini. Orang Arab itu kalau mau pergi itu tayamun maupun tasaum. Jadi kalau burung di obahno kurungannya kok terbang ke kanan, maka perginya mubarok, baik. Tapi kalau digerakkan burungnya terbang ke kiri, maka pergi ini buruk. Nabi melarang itu. Nabi melarang umat Islam punya penyakit tatoyur. Tatoyur itu apa? Menggantungkan nasib dengan طير burung. Makanya di surat Yasin apa? إنما طائركم معكم. Jadi apa? Paham lagi ya? Jadi orang Arab itu apa? Cara Jawa itu apa? Adu nasib, mengundi nasib. Kalau orang Arab pakainya apa? Burung. Nah, orang Jawa kan cecek. Misalnya cecek ceblok. Wah, alamat elek, ra sido lunga. Padahal sing mesti kan ceceke ra ati-ati iku sing mesti nganti. Tapi wong Jawa nafsire kan cecek ceblok iku berarti celaka ya. Sing celaka ceceke ta wong sing ngape lunga? Tapi cara Jawa ora ya. Ape lunga nek ana cecek ceblok gak sido, jare alamat apes. Padahal cecek tiba sing mesti kan siji gak hati-hati. Nomor loro iso wae dekne latihan jumping. Ane latihan uji apa? Uji nyali. Nah, itu Imam Syafi'i itu paham betul. عادة العرب itu kalau mau pergi itu menggerakkan sangkar burung yang ada burungnya, kemudian kalau terbang kanan alamat baik, kalau kiri alamat buruk. Lah, Rasulullah itu melarang itu. Makanya terus ngendikan لا تحركوا الطير من مكنتها. Akhirnya terus kata Sufyan bin Uyainah, "يا أبا عبد الله، قد آن لك أن تفتي." Kamu sekarang berhak fatwa karena sudah alim. Cara sing ditakoki kowe, aja geman yo manuk mbok obah-obahno. Kurang penggawean tas pundi? Karena uteke wis ora sambung. Ya ya, cung, aja geman manuk ning kurungan mbok obah-obahno. Mesti jawab sampean, lah kurang penggawean tapi kok manuk apa? Tapi Imam Syafi'i tahu betul maknanya adalah apa? Rasulullah tidak ingin orang menggantungkan nasib dengan pergerakan burung. Dan itu adatnya orang Arab dulu-dulu. Makanya no إنا تطيرنا. Jadi tatoyur itu maknanya apa? Menggantungkan nasib dengan melihat arah terbangnya apa? Burung. Mulane diarani toir. Toir itu dari kata طير, apa? Burung yang terbang. Pun kalau terus nanya. Jadi kalau sampean tanya kenapa ini dipelajari حضري, سفري، ليلي، نهاري، صيفي، شتائي dengan otoritas seperti itu, maka kemungkinan ulama salah itu kecil karena detail. Jadi misalnya gini, Rasulullah itu suka dahar daging misalnya. Ya sudah, kita tafsirkan hanya ada momen di mana Rasulullah itu suka dahar daging. Rasulullah itu sering lapar, ya maksudnya ada momen yang Nabi itu milih lapar. Rasulullah itu suka dahar, ya ada momen yang Nabi itu suka dahar. Tanpa itu nanti makna hadis itu kacau semua. Apa? Kacau semua. Karena makna hadis itu otoritasnya itu terserah kita. Maksudnya terserah kita gimana? Misalnya begini. Awas rungokno, awas sekali salah setengah kafir. Maksudnya kafir swasta, bukan kafir tenan. Enggak, coba misalnya begini, enggak, ini saya bedai. Wes akan ngalilah sekali alhamdulillah. اتقوا الله, kena makna nih coba, enggak, jawab saja. اتقوا wedya sira kabeh. Oh ya, takutlah sama Allah. Dengan cara apa coba? Wah, aku mbek Allah wedi terus kabeh melayu menghindari Allah. Tapi lafaz yang sama dipakai اتقوا النساء, takutlah sama perempuan, sama istri serius. Wis takut, ora usah dikongkon, wis takut. Ada lagi misalnya, nyuwun sewu, اتقوا الحية, kamu takutlah ular. اتقوا الفقر, takutlah sama kefakiran. Sama-sama kalimatnya takut, tapi tetap proporsional sesuai makna yang terkait. اتقوا الله أي بالطاعة. Takwalah Allah dengan melakukan taat. Justru takwa kepada Allah itu kita harus menuju Allah. Ya, saya ulang lagi ya. Takwa kepada Allah itu justru harus menuju Allah. Sehingga monggo monggo mriki, tafadhol tafadhol mriki. Mboten niki niki sami. Ini saudara antum ini. Ya, saya ulang lagi ya. Lafat itu akan proporsional sesuai konteksnya. Dan ini para pendengar harus tahu. Misalnya saya ulang lagi ya. اتقوا الله, takutlah kepada Allah. Apa artinya kita menghindari Allah? Kalau kamu takut ular, takut perempuan cantik, kena fitnahnya harus menghindar. Kalau takut Allah, kalau menghindar kan malah salah. Makanya di Quran ada ayat gimana? وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Ada tiga sahabat yang melakukan kesalahan, yaitu تخلف عن الجهاد. Beliau terlambat mengikuti perang Tabuk. Singkat cerita dineng Kanjeng Nabi sampai 50 hari. Semua sahabat diperintahkan Nabi jangan omongi dia. هجران dineng. Sehingga ketika dineng itu terus mereka sudah selesai hidupnya. Ini disebut وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وظنوا, saat terusnya itu sampai وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Ketika dineng Nabi, dineng sahabat, wah, entek uripku. Bareng ngrasa entek uripe, terus beliau iktikaf di masjid, bahkan menyancangkan diri, apa, mengikatkan diri di apa? Tiang apa? Masjid, dan dia berjanji semua hartanya diamalkan, semua hidupnya diibadahkan. Dan dia mengira, sudahlah, saya tidak bisa lari dari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi unik kan, takut Allah itu artinya apa? Justru harus mendekat. Kamu takut kiai, semua kiai kita hormati. Kita hormat sama Mbah Arwani, Mbah Mun, hormat sama Mbah Hasyim Asy'ari. Tapi hormat kita, takut kita malah kalau ada kiai ngaji kita mendekat. Tapi kalau takut ular kubra, harus lari. Nah, sama-sama kalimatnya takut. Nah, bayangkan kalau makna di Quran seperti ini tidak oleh ahlinya, betapa salahnya. Sama-sama kalimatnya takut. Nah, tapi dengan banyak pengetahuan yang مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, kita tahu proporsi اتقوا النساء kayak apa, اتقوا الله kayak apa, اتقوا الحية kayak apa. Cinta juga gitu, cinta kepada Allah kayak apa, cinta kepada Rasul kayak apa, cinta kepada perempuan kayak apa, cinta pada teman kayak apa. Semuanya redaksinya juga حب, mahabbah. Tapi orang akan proporsional. Makanya ulama itu kalau ngendikan lafaz yang sama itu ditafsiri beda-beda. Misalnya gini yang paling terkenal. Nak kira tau krungu ya kebangetan. إن الله وملائكته يصلون على النبي. والصلاة من الله الرحمة ومن الملائكة استغفار ومن الآدمي تضرع ودعاء. Coba, Allah itu kan di atas Rasulullah Muhammad. Apapun hebatnya Kanjeng Nabi kan di bawah Allah. Berarti Allah di atas Kanjeng Nabi. Maka ketika ada ayat gini, إن الله sak temene Allah Ta'ala يصلي misalnya. Maca solawat sapa Allah. Mosok macane solawat Allah muni ngene. اللهم صل على محمد. Lho, Allah dhewe kok muni اللهم terus piye, kan gitu. Paham nggih? Tentu redaksine Allah ya أصلي على محمد. Saya menambahkan rahmat kepada, ya langsung jadi أصلي على محمد أي أزيد عليه رحمة. Saya menambahkan dia, tak kasih rahmat. ومن الملائكة استغفار. Ketika seorang malaikat disebut membaca sholawat kepada Nabi, artinya malaikat memohon kepada Allah supaya menambahkan sholawat atau istighfar. Lah, kita ini kan wong sombong. Kita semua ini nak wong sombong, nak dongakno Kanjeng Nabi, wong kowe dhewe nasib ora jelas kok dongakno wong sing jelas. Ya demen diguyu malaikat. Ya Allah, tolong ya Rasulullah itu jenengan sakake ini, nak ora bahaya kafir bocah. Maka ketika kita baca sholawat kepada Nabi itu bentuk tadarruk kita, bentuk DPDP kita. Ya Allah, jasanya Nabi yang begitu banyak, saya tidak mungkin membalasnya. Sehingga urusan balas membalas budinya saya pasrahkan jenengan. Sehingga sholawat dari kita itu pengganti doa جزى الله عنا محمدا بما هو أهله. Balaslah ya Allah Rasulullah Muhammad dengan status yang beliau miliki. Karena kita ini utang jasa tapi tidak berkutik mau balas pakai apa. Sehingga sama-sama sholat. من الله maknanya pemberian, Dari malaikat maknanya istighfar, dari kita maknanya tadarru. Semuanya katanya sholat. Jadi makna itu pasti ada proporsinya. Ada apa? Proporsi. Dan itu lama tahu. Sehingga kemungkinan salah itu kecil karena dari awal dianalisis tadi ada ayat hadoriyah, safariyah, lailiyah, nahariyah. Sehingga detail. Nah, barokahnya ngaji ini kamu kemungkinan mufassir ulama dulu salah itu kecil sekali karena tadi terhitung. Bahkan per kalimat itu terhitung. Sampai ada guyonan ulama, kalau kamu ingin tes dokter tafsir, itu ada satu kata, sak kalimat, orang sak kalam, sak kalimat yang diturunkan Quran. Itu ketika ada ayat وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Dhisik wakaf. من الأسود itu wakaf. Sehingga sahabat itu kalau bulan Ramadan, kalau malam-malam dulu kan tidak ada listrik. Itu di pintunya Kang Ali, di pintunya itu dikasih benang hitam sama benang merah. Jadi agar jima bojone didelok. Ora ketok ijek oleh berarti kan gitu. Kok ora ketok ijek oleh. Mangan ya gitu, mangan tengan mangan nginceng neh. Oh, ora ketok berarti. Karena ukuran menjadi nggak boleh makan minum itu apa? Sehingga benang hitam terbedakan dari benang putih dalam pandangan mata. Ya begitu terus. Ketika Rasulullah dilapuri itu, dilapuri wong salah paham mau udah masang apa? Benang. Mana santri sing nakal benangnya cilik benang ketok-ketok. Nak benangnya gede kan gampang ketok. Akhirnya Jibril teko, orang ngono mat, maksudnya umatmu salah paham. Iki aja ana sak kata suruh tak turunno من الفجر. Jadi من الفجر itu satu-satunya contoh ning Quran sing turun mau sak kalimat tok. Jadi Jibril kok langit medun ning bumi, iku mau nggawa من الفجر. Ya sakake akhirnya kok langit tok bumi mau nggawa apa? من الفجر. Iku Jibril mau turun apa? من الفجر. Satu-satunya contoh Quran turun mau sak nopo? Sak kata, sak kalimat, ora kok apa? Sak kalam rak musnad sampai musnad ilah. Saya teruskan malih ya. Jadi kemungkinan para ulama salah itu kecil karena tadi sanadnya مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sampai ketika ayat itu dibaca Nabi saat di rumah Sayyidah Aisyah, temanya adalah pembebasan Aisyah dari tuduhan apa? Zina. Terus peristiwanya sama siapa, tuduhannya siapa, yang menuduh siapa, itu detail sekali. Yang menuduh adalah orang-orang munafik. Terus Sayyidah Aisyah tersiksa karena omongannya si A, si B. Ini detail sekali. Nah, barokahnya detail itu kemungkinan salah itu kecil. Andaikan itu tidak detail, maka orang akan menafsirkan ayat dengan makna am, dengan lafaz am. Dan itu bahaya. Misalnya lafaz am gini, إن الإنسان لفي خسر, semua manusia pasti getun. Mosok Rasulullah masuk lafaz إن الإنسان? Masa para nabi, para wali masuk إن ال? Tapi kalau kamu tahu bahasa Arab kan, ال للعهد, ال itu untuk makna takrif. Orang tertentu yang kelakuannya tertentu itu لفي خسر. Sehingga proporsional. Apa propor? Makanya ketika ada ayat misalnya gini, وأني فضلتكم على العالمين. Bani Israel didawuhi Pangeran, saya memuliakan kamu di atas seluruh penduduk dunia. Semua mufassir mengatakan, karena umatnya Rasulullah adalah umat terbaik, كنتم خير أمة. Tapi kenapa Bani Israel dikhitobi وأني فضلتكم? Oh, begini, على عالم زمانهم apa? على عالم زمانهم. Bani Israel adalah penduduk terbaik di eranya atau di masanya. Kenapa begitu? Karena ada ال. Apa? Ada? Seperti begini ya. Mbah Arwani itu yang terbaik di eranya. Tentu beliau kan nggak akan merasa lebih baik ketimbang Mbah Munawir karena gurunya. Mbah Mun terbaik di eranya tentu dibanding kita-kita. Kalau dibanding Mbah Zubair, sama Said Abdullah Al-Haddad terbaik. Tapi kan nggak mungkin beliau kerso dibandingkan sama Faqih Muqaddam, sama Habib Ahmad bin Isa Al Muhajir. Semua ini orang-orang terbaik tentu kita tafsiri di eranya. Karena mesti beliau-beliau punya senior. Paham ya, jelas ya? Sama lah. Ketika وأني فضلتكم على العالمين, Bani Israel dikhitobi gitu, عالم زمانهم, bahwa Bani Israel lebih utama hanya dibanding apa? Orang di eranya. Tidak mungkin mengalahkan umat Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Karena umatnya Nabi kena status kuntum khaira ummati. Ya jelas ya. Jadi, nah, siapa yang tahu proporsional ini? Lagi-lagi ulama. Jadi ini penting, ulama ini penting. Sama ketika Rasulullah itu, nyuwun sewu, ya mau berteman orang-orang kafir. Itu ulama yang tahu. Bertemannya apa? Karena Rasulullah tidak punya hadun nafsi, bertemannya adalah tatmi'an lil Islam, supaya menyenangkan mereka masuk Islam. Tolaban li imanihim wa toma'an li imanihim. Tapi nak sing akrab sampean, oh paling untuk servis sih. Gak butuh Islami, butuh duit. Kan nanti terserah. Sama-sama dohir itu mau berteman, tapi kan beda orang soleh sama ndak. Aku bolak-balik nyontono gampang kasus wong wedok. Ana wong soleh ngekeki dhuwit rondo ayu. Wis pikirane nulung. Tapi nak wong dolim ngekeki dhuwit mesti pesen, mbok pesen apa ora. Jadi sama, perilakunya sama-sama memberi. Tapi orang soleh sama orang fasik selalu beda. Makanya Allah nak ngendikan itu sederhana dan ini sangat sederhana tapi sangat dalam. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiko. Sama. Lho coba kiai sama orang fasik yo ramah yo lomo. Enak menawa gelem dadi apik. Antar wong fasik yo sayang yo lomo, ben kena dadi anak buah, ben gelem ngedar narkoba. Lomane padha, pemberiannya sama. Sing kiai memberi ben orang ini jadi baik, sing bandar narkoba memberi ben gelem dadi anak buah. Memberinya sama. Perhatiannya yang beda apa? Niatnya, karena tidak akan sama afaman kana mu'minan kaman kana fasiko. Lah saya ingin Quran itu dibaca seperti ini sehingga kualitas maknanya terjaga. Dan apa waca kaya kowe terus diterjemah, apakah orang mukmin sama dengan orang fasik? Jawab tidak. Itu bangunnya apa ujian masuk madrasah aliyah. Bocah ora karu-karuan, paham itu. Jadi sing detail ya ngaji Quran sing detail. Jadi afaman kana mu'minan kaman kana fasiko. Makanya Rasulullah nanti ngendikan dan hadis ini saya pegang betul. Jangan geman salah paham sama orang soleh yang alim karena motifnya pasti kebenar meskipun dohirnya salah. Terus Nabi cerita, kana habrun min ahbari Bani Israel. Dulu itu ada orang alim dari Bani Israel. Itu orang soleh sekali, alim sekali. Tapi ketika beliau sodakoh, itu dikasihkan sama maling. Fatahaddatsan nas, orang geger, orang alim sodakoh mbek maling. Kemana? Kang Ali santri ra dikei malah maling. Kontroversi belum selesai, hari kedua dikekno lonte, dikekno wong nakal. Geger meneh. Ini orang alim kok malah ngamal ning lonte. Geger. Geger belum selesai, hari ketiga dikekno wong sugih. Jadi 3 hari itu keliru terus. Tapi beliau orang alim, orang ini dipuji Nabi. Kata beliau begini, wong nganti dadi lonte iku kepengen golek duit. Jadi wingi ku tak kei, nduk, kowe wak dadi lonte golek duit iki tak kei, tapi ora usah dadi lonte. Fala'allaha an tasta'ifa, saya memberi itu supaya dia enggak jadi nakal. Beda enggak ambek wong fasik sing ngekei duit? Ayo, beda ta ora? Terus yo pesan cerita. Terus copet itu dikasih, ditanya. Kenapa kamu ngasih copet? Lah ya copet nganti nyopet golek duit. Cung, ora usah nyopet ya, dina iki tak kei. Biasanya sedina entuk piro, Cung, misalnya? Ya 500.000, ya kei 500.000, ora usah nyopet. Artinya apa? Sama-sama bentuknya itu ngasih, tapi motivasinya B. Sing paling sinis terakhir, wong sugih dikai. Wong sugih ya bingung, "Mbah Yai, kula wis sugih mbok kei dhuwit." Lah nganti kowe medhit, iku ora saking senenge dhuwit tak tambahi. Akhirnya isin sing sugih. Makanya masyhur itu. Jadi artinya gini loh, wong alim ora iso dipadakno wong. Makanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berteman dengan Nasoro Najron, sampai Nasoro Najron sowan ke Nabi konsultasi tentang agama. Terus bagian riwayat Nabi menghormati mereka. Itu beda dengan kita. Kita seperti itu nggak boleh niru-niru amat karena konteksnya beda. Kekuatan kita, iman kita dengan Nabi itu beda. Tapi tetap ini menjadi hukum. Siapapun boleh menganalisis sesuai fahamnya masing-masing. Tapi tetap beda. Saya ulang lagi, tetap beda. Karena tadi, misalnya ono wong alim soleh terus senengane mulang rodo-rodo ayu. Ya kita harus husnudzon. Paling banter sangka bodoh dadi pinter, sangka nakal dadi solihah, sangka kedonyan dadi eling akhirat. Ya motif utamanya seperti itu. Senajan kok akhirnya kecoba Hamdari terus ono sing diwayoh, ya tetap halal kan diwayoh. Tapi kan motivasi utamanya itu bahwa para janda ini harus lebih baik. Makanya nenggone Diba ning Manakib, nenggone Diba berjanji ويمشي مع الأرملة, di antara sifatnya Nabi itu mau mengajarkan beberapa janda. Karena mereka kasihan. Tapi nak sing mulang sampeyan, sing mulang Hamdani, sing husnudzon iku sapa? Husnudzon itu kebodohan. Karena terus eling dene sing ayu iki, sing elek iki. Jadi ora penting. Iku paham ta ora, sing penting dene aftar apal apa? Oh, itu kan ngeri betul. Maka ini penting saya utarakan. Jadi Allah nak ngendikan itu sebenarnya sederhana, tapi maknanya jauh. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. Saya itu merasakan, saya kemarin 7 hari di Korea. Itu 2006 banyak santri Korea ngaji saya yang pas perainan. Kenapa saya yang diundang? Sebenarnya saya itu nggak diundang. Mereka minta saya ngaji. Beberapa kali sudah ngaji di Indonesia, terus mereka minta sekali-kali, "Gus, ngaji di Korea." Aku ya bilang gini. Tapi waktunya terserah aku. Ngatur kiai dosa. Nggih Gus, pokoknya terserah jenengan. Mereka mintanya satu bulan di Ramadan. Bangunnya pondokku kan tutup. Kiai sewa piro? Sak wulan Ramadan bisa. Akhirnya saya minta seminggu saja. Uniknya apa setelah saya di Korea? Tahun 2006 tukang Ali Imron itu mereka ngaji saya di Jogja. Delalah saya pas nerangkan ayat يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Wahai orang-orang yang beriman, jaga diri kamu secara baik-baik. Setelah kamu menjaga kebaikan kamu, setelah kamu menjaga iman kamu, setelah kamu menjaga konsisten istiqomah kamu, لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Orang sekeliling kamu sesat gak masalah. Kamu hidup di Jakarta gak masalah, di Hong Kong gak masalah, di Thailand gak masalah. Yang penting kesalahan kamu terjaga. Itu mereka terinspirasi. Itu satu-satunya ayat, Gus, yang menjadi kita nyaman hidup di Korea. Ustadz-ustadz di sana merasa nyaman. Gak apa-apa kita dikepung orang ateis, dikepung orang macam-macam. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Akhirnya dikenang. Nasihat saya itu dikenang. Akhirnya mereka sepakat ngundang saya semua guru-guru, terus tak ijazah itu. Ya sudah, Korea itu bumi ateis, bumi di sini tuh nangis semua karena lama nggak dipakai sujud. Padahal لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض, bahwa memuji Allah itu harus memenuhi langit dan memenuhi bumi. Nanti kalau orang Korea nggak ada orang Indonesia, bumi ana sing lodang. Jadi didelok malaikat ko dhuwur, ini kok lodang karena nggak ada yang sujud. Tapi baru kayak dikepung TKI 49 ribu. Dan itu separuh lebih sholat. Sholatnya keren pisan, kadang ning Thailand, kadang ning gone. Karena kalau pas kerja itu waktu sholat disamakan waktu jeda 5 menit ke kamar mandi. Jadi rata-rata sholatnya itu pas di kamar mandi. Lucunya kalau mereka sedang baik nawani gini, "Apa tak belikan patung juga?" Karena pernah ada orang TKI sholat itu diincengin ngisor gitu. Mereka aneh, ada sembahyang kok tanpa patung. Karena tahunya mereka ya namanya sembahyang pakai patung. Jadi betapa mereka nggak kenal kali sekali sama Islam. Dan itu pertama kenal barokahnya orang-orang Indonesia. 49 ribu. Nah, sekarang udah bikin masjid, do apa, terus ada yang ngontrak masjid. Jadi masjid itu unik. Kadang lantai satu gereja, lantai dua bar, lantai tiga masjid. Jadi saya pernah ngaji beb itu mau ke masjid melewati gereja dulu. Jadi masjid gambarnya salib. Karena yang di bawah itu gereja. Lewat situ. Lantai dua bar. Bar itu lantai tiga masjid. Kadang balikannya, masjid dulu, bar. Jadi ya nguji iman betul. Teman saya ada yang cerita, "Saya pernah, Gus, mau ke masjid, lantai dua bar sudah kan masuk setengah. Ke masjid apa di sini aja ya?" Tapi ya tadi, makanya kita semua syukur betul umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dikawal Quran إلى يوم القيامة. Jadi yang dikawal Quran bukan orang Kudus saja, bukan orang yang daerahnya mayoritas Muslim saja. Termasuk orang yang di Korea, di Uni Soviet juga dijaga Quran لا يضركم من ضل إذا tadi. Saya punya dokumennya ya, orang-orang Rusia, Kang Ali, ketika Uni Soviet itu mengkooptasi 100 tahun. Itu orang-orang Islam turunan Uzbek, turunan Syria, turunan Arab. Itu kalau ngajarkan tauhid itu di basement, di bawah tanah. Karena mereka dipaksa menjadi komunis. Tapi Allah itu maha kuat. Allah huwal qawi, Allah itu zat yang kuat, gak terkalahkan. Mereka selalu ngajar anak-anaknya di bawah tanah untuk mengajarkan tauhid. Dan doa mereka didengar Allah. Akhirnya Uni Soviet hancur menjadi negara persemakmuran. Tapi sekali menjadi negara persemakmuran, langsung menjadi negara Islam, yaitu Ceknya, Uzbek, Tajikistan. Lau kanu hina kufrihim tidak belajar Islam, maka tidak bisa mendirikan negara Islam. Tapi karena mereka ketika dikooptasi Uni Soviet tetap belajar Islam, sehingga pertama merdeka langsung negara Islam. Andai kan mereka sudah meninggalkan Islam secara pelajaran, maka tidak bisa bisa mendirikan negara Islam. Tapi mereka ketika dikooptasi tetap belajar Islam meskipun sembunyi. Sebenarnya itu jenenge la yadurrukum man dhalla idzahtadaitum. Jadi orang sekeliling kamu sesat gak masalah, asal komitmen kamu sendiri apa tercerahkan atau mendapat hidayah. Dan saya itu ingin ya Quran-Quran seperti ini tuh mancep neng umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi eling-eling ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idzahtadaitum. Jadi kamu tidak usah takut zaman. Kayak apa Jakarta? Jakarta kata orang banyak kota maksiat gini-gini. Itu tidak benar. Banyak orang-orang alim. Siapa yang nggak ngerti Habib Mundir di era modern? Sampai majelis Rasulullah besarnya juga di Jakarta. Siapa yang nggak ngerti keluarga Kwitang? Orang-orang alim yang non habaib juga banyak. Dulu ada Mbah Syafi'i, sekarang ada Pak Sukron Makmun, Pak Nur Iskandar. Banyak teman-temannya bapak yang alim di Jakarta. Santri saya yang Jakarta ya banyak. Muhibbin saya Jakarta ya banyak. Karena ketika orang itu baik, itu la yadurrukum man dhalla idzahtadaitum. Uni Soviet kayak apa digjayanya? Ketika mereka hancur, malah mereka akhirnya yang hancur dan berdiri negara-negara persemakmuran dengan asas napa? Islam. Jadi kowe ora usah kuwatir, wah, iki negara Indonesia rusak, tauhid kudu dihancurno. Wah, apa-apaan, gak tau ngaji, yakin gak tau ngaji. Agama ini akan dijaga Allah ila yaumil kiamat. Jelas dawuhe Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq la yadurruhum man khalafahum. Sebagian riwayat la yadurruhum man nawa'ahum. Agama ini, kata Nabi, selalu umatku ini ada pembela-pembela kebenaran ila yaumil kiamah, kata Nabi. La yadurruhum man khalafahum, dan umatku yang bela kebenaran ini tidak akan terkalahkan oleh orang yang menentang mereka. Dulu ketika kita kecil, sampai pengajian kudu lapor polsek, polres, mubalighe di data, iya bener riyen. Saat ini pengajian rasah diundang polsek, polsek do rawuh. Bedanya kan jauh. Jauh sekali. Dulu kan kayak kesulitan. Sekarang kayak apa? Padahal kualitas ibadah kita mungkin hebat. Tidak mungkin, mesti hebatnya wong dhisik-dhisik. Tapi agama ini dijaga Allah. Nah, cara kiai-kiai sing tasawuf dhisik digawa Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Jilani. Iku agama mlaku. Berhubung agama diurusi Pangeran, saiki digawa mudin ya mlaku. Mergo sing ngurusi Pangeran. Cara sing ngurusi manusa, agama iki wis tutup. Mergo sing gawa trimo mudin. Tapi berhubung dijaga Pangeran, sing gawa rodok-rodok pidol wis tetep mlaku. Jadi Hamdani-Hamdani wis tetep mlaku. Ya memang Allah Ta'ala sudah janji la tazalu ta'ifat. Ini dawuhe Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi tentu semakna dengan wahyu. Karena apa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi dawuhe Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq la yadurruhum man khalafahum. Jadi umatku akan selalu ada yang membela kebenaran dan tidak akan terkalahkan oleh yang menentang. Tapi syaratnya tadi loh ya, syaratnya seperti di Quran tadi, idzahtadaitum. Kalau di Kudus bar bisa rame, tapi nyatanya pengajiannya Ki Saroni ya bisa rame. Artinya kebenaran sebenarnya nggak pernah kalah. Coba saya sekarang hitung saja. Konser dangdut sama sholatnya Habib Syekh, pendatangnya banyak mana coba? Tetap menang Habib Syekh. Sekarang orang yang di bar sama ngaji Jumat pagi banyak mana? Banyak banget. Artinya kebenaran itu selalu menang. Lah, repotnya kadang sing kebenaran itu hitung-hitungan. Tak rewangi ini untuk opo? Itu mulai masalah. Kalau yang bawa saja sudah ada ikhlas, itu mulai, asal yang bawa ikhlas, insya Allah tetap menang gitu. Dong, tapi paham ya, rasah tersinggung ya, biasa wae rasah. Jadi Artinya Allah menunjukkan kebenaran kan sesuatu yang nggak menarik itu sebetulnya. Kok menarik piye dong, kiai ini wis lanang, jenggoten, brewoken, lah anak dulu artis kan karuan, sing disawang ayu. Lah iki misale Khadrowan sing Hamdani Ali wis delok kayak ngaji gini iki, sing guri delok Hamdani terus untuk apa ya? Tapi yang menarik wae. Ya coba Vatikan, saya punya temen itu pernah main di Vatikan. Itu kan menarik. Ada gondola, orang Eropa itu cantik-cantik, cek katokan cekak. Wajar lah kalau menarik. Tapi masih kalah dengan Ka'bah. Ka'bah wis kotak, pinggire wong brewok jubahan. Tapi wong mukjizat. Kuwi iku wong ya edan tenan moro Ka'bah. Edan itu seneng banget, ora edan basa Jawa, basa Arab. Cara wong Jawa nak darani seneng banget itu basa apa? Coba. Justru itu ketok mukjizate Ka'bah. Lah iya, kalau orang ke Vatikan kan menarik wajar kan, akeh wong ayu, sungainya indah. Moro Ka'bah aja. Terus kotak, ireng pisan. Terus ngono wong Arab-Arab. Wotok-kotok kadang dituwakoi. Wah, sop. Tapi wong Ka'bah iku keramat. Daya tariknya ya luar. Lu umpama nuruti teori sosial, Ka'bah itu menarik enggak? Coba sama jawab. Justru iku keramate. Kiai yang ngono, wis watuk nak mulang ra enak. Kadang mulang saking sepuh ngidang itu. Tapi sing ngaji yo wah. Ana cah nom wis jaga penampilan, jaga image, berhubung niate ora pati ikhlas. Lah wong ya ora seneng. Jaga apa wong itu. Dadi pancen agama iku mesti iso jaga agama mau ikhlas tok. Mpun ngandel kula. Karena وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Jadi agama ini hanya bisa dijaga oleh apa? Ikhlas. Dilatih. Carane ikhlas piye, Gus? Aku dhewe latihan mbok takoki. Tapi sementing yo cuma latihanku wis suwe, dadi kemungkinan wis sukses. Jadi pun Al-Fatihah.